ayo. Ayo, masih ngadone. Lempe-lempe. Terus. Mas, baru gawe KS ya, Mas. Mas, mudungna yo mudungna sing jeru. Iki lah nek mudun rono, alasane mudun, aja munggah. Ono kena. Eh, mlebu sing ade meneh, mlebu jeru. Wis. Mbok karepmu kono, ngajarmu mbok karepmu. Wis pirang menit? Wah, iki wis 5 menit mau sing nguruk, mau sing tak pedot mau wis kita 10 menit wis ana. Ora munggah-munggah meneh. Wah, ngenteke nganu iki. Woi, wah iki rasa jian kuwi. Tenapane sangat. Iyo aku rasa iki walasane wis sampe kaya ngono, wajar ra munggah-munggah. Ngono gayane meng ngajak tengiri 20 kilo. Jajan bebel nangis. Kancane ben mancing to, masa kancane ngenteni kuwi toki piye ja. Be aku ngajar badong kae gejiki, Mas. Wis ra iso ngomong. Wis ra iso ngomong. Wis ra iso ngomong, Isan. Semangat om. Oke. Ini bombo sih. Oh, mung kaya munggah lho sing mledene Pak iki sing rasa tenan Pak iki tenagane. Ngiri malam layu ngono lho. Ngiri munggah. Nah, guys, kita nang iki. Ya ta. Ayo, Mas. Apa ne? Ya itu to. Lah wong iki aja aduh gancung Mas iki piye to sing Mas. Oh, sak kene. Wah, awal-awal ta. Ya. Gue pengennya dong. Udah. Ya Allah, tomat. Lah kok gancung memang aduh lucu ya salah kok gancune malah. Lah wong iwak jeru kok gancu. Iwak jek aduh. Lah iki sing gancu nek wong anu sing gancu sekatut iki engko. Rung, kok ngene tenagane sik rasa iki lho. Mas. Wae, kae. Wae sing kok ngabiran maksud e lho. Wah, anak iki 10 kilo luwe wae iki. Dah, digancu ora kena. Eh mungkin tak gajah nih kene. Terus ki. Sake sing mancing iki lho. Terus aja mancing iki lho. Putek kabeh to, Mas. Ada jari wak siji pucat. Njaluke wak gedhi. Ben lho, Mas, lho, Mas. Mas Yogi delokno iki bocahe. Nangis bae iki, Mas. Wis biru rupane iku wis seneng lho. Sis saiki ijo meneh. Babet ke ucul lho, Mas. Kenal lho gancunane lho. Edan sangari. 8 menit dar, ra muga-muga iwake 8 menit iki. Sini lho, dawa. Dar bar iki 10 menit iki ra muga meneh. Yo biru. BNS biru. Durung BNS cek birune cek ning njaba urung kegulung kok. Awas nek mudun walesanmu sing dukke. Walesanmu dukke. Nah, ngono to. Yo mbah to. Sing munggah yo ya Allah. Paringi kuat.
Kae lulur iwake lur. Ku wedine ana lur, sewadis. Aduh. Sampai sowae lho iwake kuwate ono gancanane. Sowae awake diangkat rak gelem. Dia iwake gedhi tenan iki. Wakeh bebele sampean. Gulung ne. Gulung ne. Dan ini wae sadis tenaga ne. Apa ilmu buka relmu to arep. Malah mebu. Besek.